kondang iki saiki sering. Oh, kondang opo? Kulo nggih diskon itu bareng masjid ya Pak Yo. Kemerep kula. Komplek Rider kalau sekali Rider. Rider pundi? Kodam. Oh, ngisi ta mriku nggih. Iya. Dari mana? Iki rencang Kormas. Aduh. Kulo kan isin Baitul Hikmah Gayungan. Dia tak mire. Bisa jenengan wonten waktu kosong teng Rider. Nggih. Kali-kali. Sabar, Pak. Ini wekuk kabeh iki. Mboten neken iki. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina. Ganti setunggal, Pak. La haula wala quwwata